Ora lu ngaji atos sih we, Gong. Gong ora edan we. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi bener kok kakang. Petra lunga ora we, Gong. Eling, Gong. Aku ora edan. Eling yo, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Ambo aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo we. Ning kowe iki adiku. Kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sir aku lho. Iki aku wis buyar tenan iki aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut diajeni kowe. Wah. Ben. Sisan gawe ayo. Kakang Nurukdo menika wonten titah ing ngabiyantara. Nanging sareng kula waspadaaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun pono kawan Bagong. Alah dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalindragung Binatara ingkang nedya sawan ngersani Adi Pramesti Bathara Guru, lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki? Lha kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Rodo, punapi? Nadyan dipun menapaken menika titah kula. Ha nggih, nggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Nggih, nggih. Tumeni katimbalana, menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Rodo lenggah ingkang langkung prayogi. Nggih, ngestaken dawuh. Ponokawan Bagong padha rarjo sak prapta kita, ponokawan. Suwana ning kayawangan Suralaya ponokawan Bagong nonamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki ta Bathara Guru ki wujude. Malak, malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Ling osoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih pukulun karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ing ngandhaka ning kayuwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ing ngandhak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong. Nuni nggih matur sembah nuwun. Tawer kencang warudaya Mbak Pak Pong, Mbak Pak Pong. Buk bolong kali cerdik sama sing gawe Bagong pada raja saprapta kita niki sinten niki ulun Bathara Antarada. Oh nggih belum tau ngerti pukulun Bathara Antarada wilujeng bekti kula kunjo nggih pukulun. Ya ya ulun tampa pengestu ulun tampanana ya Bagong kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong nggih. Bagong pada raja saprapta kita niki sinten niki ulun Bathara Indra. Oh nggih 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 kancane Dono Kasino dudu ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Weh, pukulan sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, iya wis wah malah rekasa aku iki. Jane ora usah nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulan.
Ya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula mundhe nggo jimat paripe Bagong Bodorarjo sak praptamu. Milujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Ismaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Ismaya. Aku kuwi putrane Semar. Wah, lha bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wah, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kalih kula, kalih Gareng, kalih Bak Petro. Iya, sedulur. Wah, lha Mas kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udenda. Kula ngetutke Semar mengkere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nggih. Bekti kula, kula nak nyelok napa? Ya sak karepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wis kaco iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjo pukulane Nyama Dipati. Iya, pangestu tampanana. Nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan? Ngane-anehi teko dadi gegering Kayiwangan, hawa panas sing sumundul ana ing Kayiwangan. Ana kawan Bagong matura, yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita ana kawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kagareng niku wis tautate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wa? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar dudu ya meng anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapane Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapane Gareng ki padha wa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak ora? Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng kuwi bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku bapakku sapa, Reng?" Ayo mbah ngoten niku. Keloro-loro kula pitung dina pitung bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing arep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tua kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kali bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Taryem. Bojo kita jenenge Taryem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Taryem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya, Bagong. Nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Angge sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi, bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan.
kali Pacitan, kula bini nyopet lah beda tuh lah pun beda lah sih mesti enten darah sih mengalir tengkulo nek panjang lo nih anai Semar. Nah terus kula rembukan kali bojo kula ngene wayem nek aku ra iso nyembah wong tuaku aku kisin aku kiwirang mula tak nek aku golek bapak piye amangga Kamas Kamas Pangeran ajeng kersatindak Pangeran sop, Pangeran, anu bocolan yang udah kula Pangeran. Oh, buat nopo-nopo karena habis aku gelem ngapa kowe yang ini aku nanya aku Pangeran, ngonten nanya ngoma seperti ini nah ajeng tindak golek bapak, gimongo, neng kowe tak tinggal suwe lo jam, buatan masalah ngonten, mengko nanya kowe kangen, piye ora, bocolan ini udah semar, ranggi tersekat atau enggak teparu atau masuk. Anjan bojolan itu tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang. Napa jenenge kenakalan? Kula entaske. Dasane iki dadi wong apik ya wong sak golek-golek iku mat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Sik Basir. Iya iya. Niki ora ini mboten padha kali kula nek mboten napa-napa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya iya Bagong. Sak banjure piye? Ah terus kula takon, aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugeg-ugeg kene kuwi ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan iku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi yem? Nek ngendikaning piyai sepuh kudu munggah gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing amba sing panas banget jane napa pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada ali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kori sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkarabala Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh. Cingkarabala Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalae kula ra entuk mlebu. Loh terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng rika. Loh. Mati, mati neng urip meneh. Ampun kuatir to, sampean ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mangcekeli tenanan. Mulih kalau omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Ini wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak ten nitik Cingkarabala Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng riku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane angin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki. Didudui mriki niki, ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngampunan munggah tekan riki niki. Nah, pukulun sasamone pun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasamone pun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun pirsa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika pirsa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon.
nek pukulan maringi dawa, maringi preso matur nuwun. Nek pukulan mboten paring dawa, mboten ngertos bapak kula no sinten. Kula niki sowan mriki ora mung paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ora ngerti bapak kula. Loro ati kula pukul. Kula iso gawe guyu wong nonton gar-gar ning terus nek wong kenal bapak anake sapa? Niku ati kula diresiris. Kula niku iso gawe bungae wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tua kula. Mbangane sam kula ora ketemu kali wong tua kula. Kula nyuwun paduka pukulan dinten niki kula mangcemplungke wonten ning kolam pemandian. Kowe arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing go nyiksa wong kawah Candra Dimuka kolam pemandian dengkul mlacak kowe ra. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mangcemplungke wonten ning kawah. Napa pukulan Candra Dimuka? Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo. Dinten sakmenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggalke sing sing lamar, mpun kula bebaske kok lho niku. Wong e kepenak kok. Lah nek pancen mbane kowe karo kula ora seneng sakniki wis diira-iri tangga kula ya wis tenengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Meskipun adik guru menika sampun pono babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten menjenengan kedah saged paring dawuh mergi kula kuatos Bagong menika wonge wandugal kewarisan kladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa wah Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya jelas ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggur ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik iki anggape kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ala taya we rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong, mboten saged sabar. Kedah sakmenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ke sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa bisa cah cerdas e padhake ora ha iso mbok tekane iso mbok ora sing penting iso walah nekat bocah iki nekat wae pripun latri paring dawuh sinten bapak kula Bagong yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita ran ora ana wanudi ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana manungsa kok mlethek saka watu, jedhul saka wit. Niku dudu manungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku manungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru. Nggih. Ulun niki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ora iso wangsulan. Apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma. Kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu walang ataga. Sampeyan niku ngerti apa bamu sike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake.
ngene, kowe tak kandhani. Ngapa iki cah cilik melu-melu? Hah? Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani, Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke katokmu. Weh. Dewa kan diplotroke katoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora njedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira celemongan lho iki. Iki sir getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti bapak bundas neming nang kene dikandani Bagong kowe iki ming dumadi saka sabda ora jelas kowe kesikek ta iki cepet iki ndek gang tas ngono dumadi saka sabda kuwi mergo disabda dening suwijining dewa ha dewane sapa dewane sapa ayo orang ming waton ngomong kowe cah cilike melu-melu yaine jek melek kono mulai sekolah sesuk wah dengkulmu ya ora wah Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora piye maksude Bagong non ganti iki meneh bolak-balik ngene ulun jarwani nggih nalika semono Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang terus tumuli sowan kelawan Catu Guru ya kuwi Kakang Tejomoyo lan Kakang Ismoyo sowan ngersane Kiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale piro? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan. Iya. Sang Kiwang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catu Guru yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana nafsu ning Kakang Catu Guru sinipta dadi wujuding sarawita utawa bilung ing ngangka loro nalika si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayangane ing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong mengkono mungguh kang dadi asal mula mulanira Bagong bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal bayangan ana ing Semar kene ana ndi-ndi sing ana bayangane nuwun sewu niki niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming goro kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho ing atase bayangan kok di bim salah bim dadi wong ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku wis mboten iso nek kaya ngoten niku wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng kawah candra dimuka ben kula dipateni teng kawah candra dimuka ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula ngoten mawon Bu Kulun pen iku kula nesu tenan iki. Niki ada tenang-tenang mawon ta niki. Mugi andados nang kawuningan, kula mboten rada mangsawang rai kula niku wis sabang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali pukulun. Nomo sidam sekaring bawono langgeng Bagong aja kaya mengkono Bagong
mundhak ora prayoga kedadeane pun kajenge. Lah wis tenan sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming kaya wara ulun mbok kok ulun. Kula mboten percaya. Iya, nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Heh, Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret nang rebat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Aku orang ngerti tanpa taliwara Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan. Ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat. Arepa mati garing nang ngene tak lakoni. Pula aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma, ora ana gunane. Nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wes ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nang aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah Gong, nek arep takon karo bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan? Takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong iki. Engko gak mulih sik Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulih ya ora roh dalane maju ya bakal dikeroyok dewa. Wala wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah terserah. Antasena jedhol ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagah sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya. Matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngong urang kono magawe gelar hiro wang wang ngong. Iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksudnya apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pengendikane iki Wang Pikrun Narada. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku gunung nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek saku bali nang jagat kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nun yang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat nek wis bali nang jagat dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa.
Kowe rasa nduk terusake nggon menakon karo bapakmu aran para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. As. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemarem ing atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru kuwi kudu ngerti apa wae dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tatakoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula waktu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nanti kayangan tak gawe geger. Lho, kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Wela wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki entuk guru do peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warai ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki marganing patimu. Panggao tak ayoni pukulun. Aku lagi ngerti dewa ampuh ya neng kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plak mumet tak ambet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dadane kok. Kaya ora kena kaya kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis modar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke jaya kawijayan aji guna kasantikan. Nek nganti kentokke Aji Jaya Kai Jayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipisita dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah. Wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Iya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung?
Sumene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora keneng, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dinggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ana iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping telu. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Heeh. Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Kuanggering ngapusi titenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki engko mrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo kowe. Iya. Tenan titenono. Mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, tak dawa. Ngono. Gong isih maju isih. Areng apa kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena, Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketokno kasudibianmu. Ketokno kekuatanmu, ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Bunuh mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Yo, sambat to we. Ayo adu garis. Piye, Gong? Sip. Jos. Kuwi lha dalah. Kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak tak dugarse karo garisku. Menang endi? Menang kanae. Lho. Garisku mlentrung. Aku jenengane garis empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Yo. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngetokke pengabaran kowe rasa wedi. Kowe matur karo aku. Oke, oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono wae. Dombane wong kok lunga maju terus pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nek ndi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembanul. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale kalian yo. Bagong ngamuk ana ing repat kepanasan. Heeh, oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Iya, ora cedhak-cedhak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora, ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar pranyata.
Bertara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brama. Ayo, aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ene mergane patimu. Wow! Piye, Gong? Kok meng pisan le iso? Bareng kula ngantem Bertara Brama ora apa-apa e. Mesthi neng sing lali kowe. Si. Orae, ana mesti eneng sing lali nyembah urung. Wo iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping telu, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medhun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati jeneng aku e. Dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil kowe. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping telu ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Ngene? Heeh. Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki. Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning saamba barang. Heeh. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, Gong, aku tak mlebu yo. Nek nah, sak mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, ini dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Ing. Titip prani mangan anong pari coto. Mbak lume mbak lamun mambeng lirung mbak ing samudra angrok. Gong. Gong. Ngun. Wis. Sampean teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedyane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane? Kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa.
blebek nang segara ora mati. Walah iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampun metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Petoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndara Antasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi Pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kena. Jajalan Bagong wani gendak sikoro karo Bathara Brama mirang-mirang ke Bathara Brama. Ih Bagong, aku mentolo karo kowe. Tibani daya kekuatan ing Bathara Brama ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Leleng tenan. Kobong gedene-gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, weh, weh, waduh, waduh. Wah, lah Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo-ngopo? Sing ra kobong ming awakku katok kuntek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah. Ciloko iki. Wes, sampean niku ngomongi sandanganmu kobong. Ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Kobong kabeh. Waduh, wes jan wes blendis iki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Mung kulit tok sing ra kobong. Ayo. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis sik kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus go ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang waruda yang pak pong bu bolong kali jode sapa sing gawe lah tadi kaya ngono kanane Bagong ngamuk punggung Suratamdanir bayane rikala kabeh para Jawa padha bubar sarseran ora karu-karuan
Eh, di ngatas-atas lidi monggo melajar mawon, Di. Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Bathara Guru mlayu Den lasirmu piye Arto oyak terus apa mandek tekan semene nggone golek karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandek tekan semene nggonmu golek karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waone kula meng rembugan karo sampeyan meng jagongan. Perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepenginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngaja-ajai kula munggah teng kayangan kula ya manut lah yo lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mula nek tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati panten ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuwa aku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki toke sampeyan iki ngaja-ajai ning kaya ming bombong kula e ora bombong iki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Ha kok metu saka awak kula? Ya engko aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru ya. Lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujute we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Kura utawa sak para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng kemaring pun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparengipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi widana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang.
sauyon. Kang
mawur rara Nunamit pasang Kalimantan tapi nebina ini loh duni dumawain tawang tuwang Oromo Bukulun Sarawo Paduka wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Oromo Bukulun Bung Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng iya iya kulup Atmo Jaulun Bathara Tunggal kita ngaturake bekti lawan panjenengan ulun wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggali ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono kula pun dinggo jimat paripendayan ing kasantosan andhatosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara Tunggal ulun dene Paduka Rama pukulun ning ngundaran dirbawana kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir mlayu dipun parengaken ingkang putra Cemadung dawuh pukulun menapa badhe paring midana dhateng ingkang abdipun Sang Hyang Tunggal upami Paduka pukulun badhe paring pidendan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala wonten Paduka pukulun mat tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi. Nah, menawi Paduka Kanjeng Rama pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal. Lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Om Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Tunggal wonten timbalan. Yekti jagat horeg. Krana solah bawane atmajaning siye semaya. Ya kuwi panakawan ing kengaran Bagong. Ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayiwangan Suralaya. Satemah Atmaja kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuk ing Bagong krana pamutahing panakawan siji iki. Menapa pamutahipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayiwangan Suralaya pukulun. Tanon lek coba mung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuane mongko tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan si Manikmaya ya Atmaja kita sapa wong tuane Bagong mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padhang ya kuwi sarana wayanganing si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya bebarengan kelawan Atmaja kita ya kuwi Catu Guru ya Teja Maya ing nalika semana uga kita paningi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsu ning si Teja Maya mekaten pukulun ayo wong nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun muduna ning jagat tentremna jagat saisine Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen ki mboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendho kamurkani kula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine panakawan atmajaning si Ismaya mau Sang Hyang Tunggal ing yana tewa yen nuntun wong aprang kasangsaran ing ing pukulun semban kula Rama pukulun pengayoman kula menawi telo dawuh pangandika Paduka mekaten kula mboten badhe selak dinten sak mangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumidin terdak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun panakawan Bagong ing sayekti ing putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados ing Bagong wonten ing alam padhang surti ati-ati duga-duga tiga mesake lawan maju kita si Manikmaya ingkang sejatine wis mblabarake apa ta dumadining Bagong nanging Bagong mboya percaya pengajaping Bagong mung siji amung dewa ingkang wis nyipta kelawan
ponokawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngestraken dawuh. Menawi ngaten kula rong kula nyuwun pamit madhal pasilan. Mandap saking alang-alang kumitir jumujuk wonten ing Madyapada. Ulun kondurung ning ngundaran diri bawana sembah kula ingkang dereng jengkar paduka Hyang Adi Bukulun. Pandhan muncar non lir kekonang surem sorote tanpa adang om om koko rabu sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka yai tansah pinanging kaning kawidadan niring sambi kala sawanipun ing ora kenging Durawati Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro werku Duraya wis ndak tampa sedaya tur bekti kalon kakang pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat
kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Kakang Semar ndak tumpuk. Ora liwat tiba padha-padha. Sinuwun Darawati bekti kula ngidin. Iya ya Kakang Semar ndak tumpuk. Ndara Werkudara bekti kula. Ya Semar ndak tumpuk. Sejatosipun sampun ngantos kadhangu rumiyin. Estunipun kula badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ana apa Kakang Semar? Teka kaya ana bab ingkang wigati nedya mbok aturake kelawan panjenenganing sun. Sampun ngantos dipun dangu panakawan kok dinten sak mangke gotang. Panji kula nampi pelaporanipun anak kula Gareng kali Petruk. Anak kula Bagong wis sawetawis wekdal menika ninggal griya. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Kula pun takon-takon karo tangga teparo kiwa tengene Bagong. Mboten wonten ingkang sami mangertosi lan mboten wonten ingkang sami nyumurupi wonten pundi lenggahipun anak kula Bagong. Mengkono Kakang Semar nggih. Mila Den. Kula wis pasrah bongkokan. Menawi tetelo anak kula Bagong menika tasih urip. Mugi-mugi gusti-gusti kula para Pandhawa ugi saged manggihaken wonten pundi dunungipun. Nenek anak kula Bagong pun mboten wonten nggih sampun mboten napa-napa. Jarakan wong urip eneng alam padang menika namung anut kersanipun sing gawe jagat Ndara. Miat langeneng kalanggiwan. Agar pandan moncar. Tinanir kagonang sulmsara tetan padang. Kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Dereng ngantos paripurna sami bal wacana. Kasaring ing tiyub saking dirgantara nggih Sang Hyang Pikulun manik moya karya kagiyat kang samya mulat. Langlang ing tiya mangung-mangung-mangungkong. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur ing kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya punta dewa ulun tampa. Kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya kresna ulun tampa. Guru hakiku aku ngaturake sembah. Iya Werkudara ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya ya Arjuna ulun tampa. Wonten menapa pukulun semengko tindak paduka? Teka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedhar ingkang kathah tu wonten kababarna wonten wigatos ing kados mundi lan wonten perkawis menapa? Kresna kula wonten paring adawu. Dadekna kawruhanamu sira punta dewa uga. Gone ulun nganti prapta ana ing negara Ngamarta. Sayekti dina samengko kayiwangan ulun tinggal. Sabab kayiwangan geger. Lho. Geger wonten napa? Geger krana pengamuk atmajaning Kakang Ismaya. Pengamuk ing atmajaning Kakang Semar Badranaya. Guru piye? Kowe iki ngomong apa? Inggih Bagong ngamuk wonten ing kayiwangan karena Bagong mutah ngupadi tiyang sepuhipun Kakang Semar. Lah menungso ora tatanan minggat saka omah kok malah gawe geger ora. Nolok bareng ya, yo. Katai tru.
itu mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butuh lawar pantriting turanggo esti ing ngandel ora kukulun Bathara Guru mudun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus apa niki laporane Pandhawa tenane ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati kowe dirpi loro ora bakal ngrasake loro nek pancen mbeku ndenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok bengi kowe dadi lakon oke nek mungsu Ndara Janaka lawan Ndara Werkudara wani oke iki arep geleleng tenan aku iki heyo wulo aku sing maju malah sikira tekle gareng kok ketingklang ketingkling piye kowe ngajar kakangmu wani ora kita iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhakke pepinginane Bagong wah enteni kene kok anggere gareng melu-melu apa tele sirahe ya aja dipotel Gong kae kakangmu nek nganti mati piye ben ndek utang aku ora nyaur-nyaur e ming semaya wae Senin, Selasa, Rebo, tanda-tanda ya ora. Are tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Ak petoke nola gareng arke wangi Bathara Guru kan. Kuncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung gong Bagong legong kowe kok mendelik mripatmu kang srupan demit pole kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki kowe iki ngapa edan apa piye mbok eling to gong kowe iki ming anake Semar kowe iki ming wong kere kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong pulon Bathara Guru ora trima kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane nek ndi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurupmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu, tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Salantara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Ha kuwi, kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku karo gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mulo dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora? Adil ora ngono kuwi. Loh, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka iki aku dalam rangka golek babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot ki ora. Ngono? Mula ora sang alang-alangi. Kukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho Gong, ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dheweke tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku ki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan, nek aku wis saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Ah Bathara Guru ki dewaning para dewa, Gong. Es, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga, jotos iki kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang Petruk lunga ora wae Gong. Eling Gong, aku ora edan.
Eling ya, aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Ambo aja kok kowe nek krubutan sak bojomu. Anakmu sing 12 kae kon ngrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe aja luwa ora. Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki, aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe lho. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut diajeni kowe. Wah. Ben. Sisan gawe, ayo. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kontal pirang-pirang meter. Sajane bocah iki ora kaya iso ora sebaine reng ayah. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora dolungo. Bocah iki wedine meng karo aku adepane menungsane parat. Wujus. Hot. Kowe iki kang sopan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, eh, iki bapak, bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe meng aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe, kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko. Ora jujur ak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo artiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Ah, nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tua kok goblok banget to. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan? Sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru Melayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kae adiku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng? Aku ki sing openi karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah ya. Ben, ning jane ya dosa aku. Waniro Semar iki dosa apa? Semar iki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drei wetenge. Jrantal galu. Katoke mlotro barang ora krasa. Lek mlaku edang-edang. Ben, tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeliki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Okay. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu ah modar aku. Ora. Ning kene wae tengok-tengok. Yo. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora.
banyune kuwi dikopyok ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Gemandul nang kene kuwi. Hus. Wong edan ora tenan. Lho, weh lah. Dudu bapake, Den. Sopo? Sinuwun Darawati. Engko ra bapak ning ngrine mesti rasa kuwatir. Heeh. Mula kok ngelelengi ra jamak-jamak. Dijotos werku Darawe ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Darawati. Sembah sungkem kula konjuk sinuwun. Iya tak tampa. Eh lah dalan duwe tata krama lah kok kakang-kakangmu tok ajar mergane apa? Ndhe utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to? Dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh ngono nggih. Bagong caedan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani. Mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho aja guyon aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Aja nyuwun pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun lau krep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Neng bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kene kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna? Weh, lah wong kandhane-kandhane ngeyel. Iki lagi dadi top-top pe wayang lho. Lho. Top-top pe wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sopo wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak butuh. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel glune Bagong meguru karo kowe selawi taun. Mikira geceke ndase kowe, geceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna minggiro. Ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mbangane mirang-mirangke para Pandhawa minggiro. Piye? Kesel kowe, ha? Ini apa-apa yang minta tendangi pamerin di sikil gede nendangi sampai naik dewe terus sampean ora bakal iso namake kekuatan tengkulo tua aku mana sampean wong enong kok nendangi sirai wong tua kuarat tuh. Wah caedan dupak kula popo. Wah nanti berku doro isin aku. Isin dhe'e nendang sira kene ra apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Kulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel. Mboten. Sampean malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalung ora to kene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampean bela dalam bebayani Janaka. Neng kene bareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya.
sing arep dadekke jagone Pandhawa. Ketara sinuwun Darawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sampai ya? Bung wilahing. Lho malah janturan kusi. Bagong wonten dawuh. Sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo. Ulun niki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya Bagong. Nggih, kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cecombahku iki. Mesti ngerti ro bapakku ambok yakin sumpah. Nggih, pukulun nggih. Iya. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula mau nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa. Nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampean kula niku lebu anak sampean. Mesine kudu kaya mengkono. Mar. Aru bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet to. Bagong, wonten dawuh. Nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungso. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungso ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar mangsa kijenan mung ana siji ruwange kuwi wae beda papan ya kuwi kadange kang aran Tejomaya. Nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semono Tejomaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta swijining ruwanging Togog utawa Tejomaya, ulun pundhut saka nafsu ning si Togog ya si Tejomaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo gone ulun bakal nyipta swijining titah. Tanpa kanyono-nyono wewayanganing Semar ulun sabdo. Semar Ismaya. Kita wis duwe ruang. Ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungso kang aran Bagong. Ya kita kuwi ponokawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu nuwun katulung sedaya. Matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang, Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar mergo kodrat kudu mengkono lakone. Mekaten Bu Kulon. Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekolah kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulan Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulan, sampun. Eyang Pukulan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndak no kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabdo wekasan babar wujud titah ingkang
srogal srogol ndugal kuwarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima pukulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh, mboten. Njaluk ngapura karo pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, pukulan leres pengendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih, pukulan. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, pukulan. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mengke mboten dibayar, pukulan. Bagong wong edan ulun kundur makayangan salam kula katur betara-tara ya ulun iya ulun salamake nggih nderekaken sugeng tindak pukulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Nun, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Darawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae wong kaya ampu kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak Dhe? Metu. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki apa to? Jaitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo wis apa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming sakdermo dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong. Anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk ndalawar kudarae ra apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer go nggih. Matur sembah nuwun Darang Tasena nggih. Iya. Pus Padang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Antene ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa mir? Ya. Pak ngono ora mir. Ora tetep mir. Oh iya. Bagong, nggih nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Bagong. Ndara Werku Dara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih, badhe menapa malih niki terus teruse pripun niki apik. Ya wis, nek wis ya wis, ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.